kene aku bakal ngiti pirsa marang sliramu Jajeng. Nah, ngono lho. Wonten dawuh kenapa Kang Mas? Jajeng Si Tanjung. Nggih, Kang. Apa bener yen sawetara dina ndak tinggal ngupadi ananing tumbaling praja banjur sliramu sinisian nandhem katresnan marang Gusti Prabu Saladikrama, Mboten Kang Mas. Piye? Mboten. Jenengan tirase sinten? Sakmenika mboten Kang Mas. Loh, nanging kabeh para nayakane praja wis mangerteni yen kowe sinisian banjur andhem katresnan cecaketan. Mboten Kang Mas. Saestu mboten hoak niku. Lho praene hoik barang iki. Oh milenial jare kok. Sinanjung ing papan kini kuwi aja guruh marang pun kakang.